kono itu kono. Wes tak aku isen. Ya wes. Sese. Lu titatan Mbak. Terima kasih. Halo, Pak. Wes to rasah sing anu angel gaya ini biasa ae pokoke. 1 2 3. Yo. Pona aku kok ayu men bengi iki arep nyandi iki. Kayak ditutupi raine mas, ditutupi toh. Kayak kita ayu noh. Apa toh? Api toh. Tenang ya, api tenang gambar deh. Kotin, piye iki pona amu iki? Jale, pona amu iki piye ayu pora gini iki? Kalo, samang toh. Arek nyandi iki pona aku iki ayu men, eh? Mak kok ya nyanyi liburan. Anu jare woten kaya widodari. Pokoke kabehan barang ngono lho. Lah eksel kelambine rupane apa iki wungu. Apa wungu biru. Katoke biru. Yo jatah. Kayak kerudungnya kalau rupanya ngono. Iya. Apa iya apa ngono iki ya? Oh iya iya. Anu, mang apa bedake? Sumpah aku ginya terus dina ya Allah. Ah kita iki. Ya, saya tahu urung bar kalau ngono. Saya tahu, kan saya tahu. Anu. Ya. Lah, yuk. Kiki kapan dari manten ya? Maria, urus balik. Ya wes, anu kita belanja kono, selamat pagi. Anu, nul. Wes. Wes kita belanja kono wes. Urat dia yang penting. Oke, terima kasih anak wedok tenan kita lagi. Ngilu kono aku. Ayo ngilu kono. Wes tak aku isen. Ya wes. Sese. Lu. Terima kasih. Halo.